Hati-hati Pak, ya Allah Pak, hati-hati Pak, ya Allah. Aku maju bareng, aku maju bareng. Aku cuma, aduh ya Allah, ya Allah. Aku terbayang ini loh. Ayo Cok, dijaluk anane Cok. Mandek semae. Sana mandek sira mandek. Keparot orang toto. Titene saiki kene iki. Den, Pak, jenengan pulangan Den. Kula jalan tuh Den. Ya Allah, ya Allah Den. Kula jalan tuh ya Allah. Cukup panas geraya bocah ora tatanan ditulungi sama orang njaluk matur nuwun kok malah. Iki sana. Sopo kowe kok wani-wani ganggu gawe nggonku begal. Ladalah. Mangertenono ya aku iki Mpu Barada. Aku mono abdi dalem Prabu Airlangga saka Kraton Ndaha kang diutus brasta para dedengkote ngrampok para kecu. Jebul iki mawon tengah ngalas gondo mayit aku kepethuk sliramu sak bolo wadyamu ngerampok pawongan saka Karang Padesan kaya ngene. Wah, ladalah. Apa kupingmu ora mbok jedhetke? Aku iki Karan Joko Lodro. Aku kang dadi dedengkote ngalas kondo lumayu kene. Ladalah tiwas kebenaran kowe Joko Lodro. Saiki tak jaluk manuto manungkul tak sewanake marang bendaraku Prabu Airlangga supaya sliramu entuk pangenteng-enteng ora kapidana pati keparot ora tata kowe. Masya badan sajuko omonganmu ngatalke kuping gampang saya meripat iku sing nambah Mpu Barada yen ora kowe ora semingkir saka papan kene bakal tak rampungi. Maju legane atimu Joko Lodro. Ayo Cok utar aja Cok. Bae kok lho bae kok foto ayo Cok maju Cok. Kami panggung, kami putih. Mas, wah, ayo Joko Lodro maju. Parat orang toto kowe Baronto. Ayo maju kowe Baronto. Was. Hoi, aduh. Ayo dikeroyok. Cukup. Kisah cukup. Wis. Cah kok kakeane janjiane mau ora karo didak-idak lho cah. Kok ditik-itik tok lho. Malah melok pisane mbok idak-idak aku. Joko Lodro kepiye? Keparat orang toto jebul diktoyo tenan kowe. Baronto. Aku manut karepmu piye? Yo. Ngene ya Joko Lodro. Sliramu kudu mertobat, aja dadi Brahma corah meneh. Singkirna laku ala kang wis mbok tindakake. Sawangan getih kang lumeber ana ing Bantala wis kaya samudra. Saiki sliramu tak utus lunga menyang Ndoplang utawa Kedung kang dipalang nang kono Nararamba Semedya. Yen wis metu saka Rararamba pedhang Mentawa budal ana ing alas gondo mayit nang kono papan panggonane Gembong Amijaya. Aku jete kaya apa ya urung ngerti. Yen kono karepmu aku bakal mertobat marene nggonku dadi Bramajaya. Aku njaluk pamit Barada. Iya tak